Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Langsung aja guys, aku gak tenang. Nek orang yang di ndungnu kali iki ape berbagi saidik guys. Pak bujuku Pak Riko sudah pulang dan kita mau THR ya petak ndungnu saiki. Nah guys, oke sing koyo apa Pake Mbah Raji mbek Mbah No dikei rokok sing lanang. Terus iki angklope make guys ini. Terus iki makni kita angkut iki dipadakno mbok kene mbok kono padha wae. Ora nek membeda-bedakan ngekei piro padha mboke guys. Mboke cek urip kapung urip iso golek duit sithik-sithik dikei. Aku gak ngekei sapa-sapa mau wong tuwek tok. Iki duit iku angel dilebokno. Keder. Nih anak-anak bodoh ae dibagekno guys. Anak-anak sok ning amplop. Ya wis tak adai tinggal nganu. Yo ngekei dulur tok, aku gak ngekei anak-anak ngekei dulurane tok, bocah-bocah kene mbek ponakane dhewe randu. Tak padakno kabeh. 10-10an kabeh. Apa tak dhewe-dhewekno kok. Sithik-sithik nek anu wis isone ngekei saidik, ora ngekei akeh. Soalnya kan apa yo ki Pak Riko lho THR iki ora entuk iki bose. Piye iki? Bodo-bodo ra dikit THR itu kode bose. Bos, kasih THR-nya dong. Tapi bis wis ditukokno guys. Bis kuwi tikete larang nek ning kene. Regane bodo karena mepet yo 455.000. Iya ya, 455. Bisi ya jal bisi tok yo wis alhamdulillah dikei apa ditukokno bis le yo sakmono ki wis padha karo THR kuwi. Sok nek menawa neh bodo dikei THR dolan rono piye ya? Langsung parani ae. Njaluk sangu. Wis guys, tak bagikan. Nek nerandune ki gumroh aku. Sok kapan Pak Riko ben leren dhisik. Mbah sok apa nek pengen terno jajan sembako piring titipan dari Mbak Sopo kae. Lali sampean. Mbak Anita. Terus Mbak Deni jajan bodo ben nek tinggu bodo nek rono dadi gak bergawe ngono enggak. Ora kaya nek diterno sik ra ketang ronone berbodo guys, bodo ning omah dhisik nek kaya Mbak Isma. Sok lagi rono soalnya apa Mbak ya pe medun sing ko Solo dadi Mbak Isma kudu rono. Ben pedhok dulur wedok guys, soalnya pirang-pirang bodo ki pirang-pirang lebaran enggak pulang ngono lho. Wis aku tak lanjut bagino sik kok ngoceh neh. Guys, kita mau minggu ini. Stop. Uangnya dikirim sapa? Ane itu Maret. Apa? Jajan lah. Ya. Itu Mas. Jajan. Mana nih? Saidik ya. Assalamualaikum. Mbah Raji. Ya Pak. Nggo rokok saidik. Ra ngekeinya Mak. Piye? Kene sing nyuting entar ae. Cekeli ngene dhewe. Baru. Wis apa? Ngene lah. Benjangan mak cek, wong cek missing.
Saiki THR saiki yo. Alah ya ya. nggo tuku sirup dhewe. Yo, aku ora ngekek jajan. Pak Riko mulai. Pak Riko mulai. Alhamdulillah. Gawe duwe akeh pemirsa matur suwun ya, Nduk. Pak Rokok. Anaknya sing gede. Moga-moga rezeki sing bagus diparingi lancar. Amin. Ya, Pak mulai. Oleh penggawean terus. Anu, Pak, esuk subuh Ya, Dek, ya matur suwun ya. Heeh. Semoga rezeki Pak Riko diparingi berkah barokah. Selawase. Amin. Wis dongane wae yo. Aku ndongakno ya seneng. Piye lek kok ngisi temahe iki mendhuakan Aku piye yo, ya. aku ki makne iki koyo mbokku dhewe. Aku ki ning kene kan Merah piye, aduh Lek? mbok ngono lho maksudnya guys. Aku ya ora sabar apa-apa, pokoknya rumah terus Seneng mak ndongakno. Wis Wis ngono. gantine aku guys ning kene. Aku nangis. Aku Sapa nih? wis mae ayo. Aku iki Mesisan tak syuting ben ayo. Pesan yo kemarin dhisik lah. Aku mah ngape Buk, Rono sih. dadak entuk rezeki. Apa neh? Coke ning ndi lek? Sitoke wis temok mangan. Wis temak. Loh, ayo pakai ya. Alhamdulillah. Ora akeh yo, cuk bodo nek. Sok boten. Sithik-sithik yo. Oke. Makasih, Mbak ya. Ya akeh, sithik. Alah, ya kena tinggal tuku es. Iki. Aku beli. Heeh. Tik-tik mereka. Matane ya. Mae sik musim. Makan aku kan. Rasa adus. Ngono ae engko ngatek engko sore mbek Peri. Heeh. Saiki lupake orang kayak akeh aku tak padakno guys. Mbok kene, mbok kono, mboke kan mbok akeh. Mae saiki nggo tuku sirup dhewe, aku ora ngekeki jajan. Ora iso nukono jajan, ora iso nukono klambi. Jajane wis akeh. Jajane wis akeh. Terima kasih. Wong tua ndongakno senom yo panjang umur, golek dhuwit yo pokoke berkah barokah. Kabeh sak anakku putuku yo kabeh ae yo wis tak dongakno. Wong tua ki apa sare ndongakno. Ora sampe apa sare ndongakno. Anake ambek make yo wis koyo dianggap anake dhewe, Anak meskipun wedok mantu dhewe. ngono lho, wong edek ning kene. Terima kasih. Muga-muga yo ana golek rezeki yo berkah. Amin. Jangan aja ceklan bodoh guys, sithik-sithik aku ngroto. Wis piro ki mau? Tugel. Heeh, betul. Aduh sok. Piye iki nek mateni? Kok ngentik rambut. Kode rono rene kok sakal kowe. Ya lho. Mah, Ayo, wis. itu kok nemu ayam, Mbak? Ya, gak apa-apa mah. Enggak, Mbak. Kok wis wong padha golek-golek kok. Alah, kok bingung. Ora usah mikir aku. Endi wong? Kok sepi? Kita lho. Heeh. Aduh sih wong. Sapa sing atus? Mbak. Mbak Eni. Mbak Nol ndi? Oh ning omah. Mbak Kem. Ini salah. Keteng iki. Tak apa, ketok. Saiki. Ya, Eriko mulai. Ya. Lho. Kok. Iki Pak Dini iki. Kak Dini. Gak tau pedho nek sawah ae yo. Ngarit. Nah, Anu, bahkan iku Tandur. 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 Tandur, guys. Atus, Mbak. Terus jual. Wes ya, Mbak. Ya ya. Heeh. Dadi iki man yo padha guys, yo dhuwit mbek Duwe mbek rokok. Ben tuku. Apa dhewe aku gak ngekek apa-apa, guys. Yo ben cekelan. yo cekelan. Aku ki mamang kok nek tak bagekno. Teko, Dik. Malu, Mbak, subuh. Ape tak bagekno, Dik, nek mepet bodoh. Aku malah mamang. Yo, Ndang wis. Bang wis ngono, ngono. Dik. Nganu, kelap-kelip. Kaya kalau kowe heeh, sakal. sakal. Anda dindung dan wis. Dadi iki wis ngene guys, Kok Mbak aku karek mikir randu. Mbak Isma duwe, aku jajan. Anak Ya, yo ngono, anak sing duwe jajan, anak jajan. sing duwe ngono lho guys. Heeh. Iya, aku karek mikir randu ngono kok lho, guys. Dadi Kene karek mikir cah cilik-cilik bodoh. Kuwi tok wis bar iki selesai. Ngono. Ndek iki sapa sing bingung Mbak Isma ora berbagi urung wayahe. Nek wis wayahe. mas-masane
gede kok ora ekek-ekek ora Lah. ndek rezeki iki wis tak pikirno guys wis tak Mesti planning. pikirno. Aku juga mentolonan kok Lah, wis duwe wong iki ora iso poso pengen yo sedekah pengen yo Nah. berbagi saidik ngono aku guys. nganggo Aku wayah. nek cah cilik-cilik sing dulure ado-ado aku nek pethuke bodong aku nyangoni nek bodong aku bodho jadi padakno ngono. Ngono lho, guys. Aku iki ponakan yo malah randu kene wis tak pikir wis tak amplop. Rasa khawatir, Rasa khawatir, jangan khawatir. hilingno pemirsa tapi yo gak apa-apa yo makasih sing hilingno pemirsa wong nek makan gak luput dari salah kleru gak eling lali ngono ki lho wong ki ya. Semoga asli. Aku nek bodho itu tangisan deh yo. Mbok setiling-iling apa padha nangis lebay. Kowe iki mbek aku iki. Eling marek-marek Urip kok sekarat kae mbek aku. Ndang mek degan Wae. digawe es. Golekno sing wis karek ngombe ngono lho, Mbak. Aku kok mbok angel-angel. Lah kok mecah apa ora kelar? Nek karek ngombe tuku ayo ning kono ae Mbak Romo. Alah, Iku lho ning kono. iki lho, Mbak. Setengah. Sing mbok ndek ya sing renek gabuk. Jare Pak Em nek dawa ngene iki apa jeneng? Kok curiga aku nek mosok iya. Hah? Dan Wis gak aku gak wis gak CO wis bliur aku. Wayahe mikir kae wis tuwek Den. wis kena di nganu kok. Jangan. Nek jangan urung ya diombe iki ya. Ku ndang mek neh. Aku gampang, aku mesisan bareng gawe konten. Ya konten. Yo. Planning pikir. Aku urung ki Mas. Lha kemang wis akeh ta? Kemang wis pembukaan Wis wis pembukaan iki. wis ketemu akeh. Ya wis tang wis. Oh nek kurang udah jejeli opo nek biasane jejel-jejelan. Oke wis selesai wis ngekeki ngono kuwi tok iso ngekeki Isma piye yo. Iso ngekeki akeh bojone mulai bojone kesel turu. Terima kasih ya anakku ya dikeki ya. Jajan sebetulnya neh. Ya butuh nih. Iki lho engkas Tidak kas putus. putus engkas wis. Iki lho tuku opo saiki iki jane jojo aku. Gawe anak aku dikeki. Aku wis tak pikir Wis dipikir guys rasa bingung. anakku sapa sing gawe ngekeki anakku iki aku yo nek duwe rezeki pengen ngekeki jenenge sapa gak pengen ngekeki Den Pengen, wong iki Mbak. pengen yo sak susahe kaya apa sak kangelane kaya apa sak abote mergawe kaya apa sak utange akeh yo kaya apa wong iki tetep duwe pikiran pengen ngekeki wong Ya ngono di guys. saat pas akeh ngene wong aku tau marai yo tau susah yo tau ngene iki nek wis ngene iki iso andum wis Terus balik ijune ya Mbak ya. bangkit ini Tangi. bangkit ya sapa sing mati iki lho gawene Nah, wis semangat ijek enom rasanya. semangat ayo mergawene Dal berangkat. Ora usah mikir marik-marik. nek soalnya tau tau Brek, tumbang nah. aku makane diwang yo tau Ya. tumbang ini di Tangi semangate no. wong-wong bojoku bereng kuwi leng kayak aku motivasi semangat ayo ngene ngene apa ngono tangine saiki guys wis alhamdulillah kok sithik-sithik aku iki jane nek nyeritakno awakku ora bar Ora bar. ya kok apa nek benten kan aku nek iki ana mulai isuk mau guys Kulo rapani. Wis sangat sangat ki, Bang. Ya. Area sangat. ya wis guys terima kasih banyak wis selalu mengikuti konten-kontennya kami Mbak Deni Mbak Isma matur nuwun selalu disupport nih semangat sampai detik iki 5 tahun ning dunia per-YouTubean wis matur nuwun dijogo anu taliku Mbak Deni rapat tali kawin jarene Buat tali kotang gak rap. wis ngono Mbak Deni wis pamit tidak oleh ketara dadi wong apik sampai ngarani wong liya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tak mergawe cilikno durasine kurang guys kalau Pak Riko turu sedelok digugah kon menakno kipase kudu rusak guys penting wis turu jaring ini piye mang ya muni piye kowe ya Betok marang kebenaran. sing tepas bobrok lawange engko ya baut wi ngraji oh sesuk-sesuk cek masang lampu apa kabel lampu gaweane cek akeh guys omahe nek ditinggal koyo ngene ya wingi kae gak urung sida tuku karpet talang soalnya gak sing masang
Regane 200 jare nek 10 meter karpet talang. Ki jek bocor ya. Aku gak iso wis tak tembeli jek borot. Lah engko tak tukokno karpet kene sing masang. Apa diapakno jane? Kowe kae ngene ya. Jane sing bolong iki kae kayak kono, kayak kandang pitik kono. Sing kono kan iki sak mengulon iki kan gak bocor. Iya. Parah. Iya sing iki tok lho. Sing tembelan akeh putih iki lho. Aku wis kesel aku. Nadoi kena panas ngelotok soalnya kan kae rambut jaji, guys. Itu ku talang kayak yo. Talang larang, guys. 1,5 juta regane 600 wae pira. Arek meterane. Ya diwalik ngono apa piye. Ki ndandani kepase ki nggo tak ape tak nggone njaba ki lho. Panase ki ra kaprah. Enggak kepasan ra betah nggo turune njaba. Nek ning jero nek kitiran. Karena kayak enek wong lanang kok. Lah aku kok ngono ki ndek kae iki nek mau tak buka tak lapiso, tapi berkuwi gak iso aku. Aku panas sih kayak ngene, guys. Gendeng ki jelane yo njaluk ganti kuwi apa jenenge? Bulik wae. Kuwi lho. Ono kuwi ngamal balik tak. Walah. Cah sekolah ki untuk MBG kok sejuk. Diopeni negara kok nyemuk untuk iwak, untuk susu, untuk kurma, untuk roti, untuk aduh, untuk puyuh, untuk tahu isi. Ah seger. Bariki mek apa ya, guys? Durasine mang kurang, guys. Mang mbahke ora enek wong ijek tandur, guys, nih sawah mbak ini adus. Dadi enek mbahno tak kekno mbahno padha wae. Ngono kuwi berbagine ya isone saithik. Pak Riku. Mergawe pirang wulan ya? 4 apa 6? 4 wulan. Alah kuli be, Bro. Kuli proyek. Kuli, guys. Kuli bangunan. Tapi mergawe apa kowe njaluk? Njaluk mergawe. Kowe ora payu kantor. Mulai kurang. Pengen mergawe apa? Ane sing pinter ben dadi bos, ora dadi kuli. Pengen jadi bos. Hmm. Ora kongkon yang mesti kasar. Tidak kasih. Kuwi jerantut THR. Ki mek apa yang desek-desek? Cilikno aku ngonten, lah malah desek-desek ning kene mek apa lagi lho. Jarak kok. Iki lho, guys. Jarak, guys, bari, guys. Apa? Katene, Enggak, cek buke cek mergawe ki mbok anu, kowe ki mek apa yang desek-desek ki minyak peri apa minyak? nemplek wong ae. Minyak rambut. Gak duwe minyak rambut. Minyak rambut ku ndi sing kok kamar? Endi? Ora roh, enek kok. Ngene iki ya. Ireng. Oh, adan ka lho. Oh, karena tayengen kuwi. Abene krak-krak. Dia terus dikek lengo ae. Jangan peno. Lengo. Semuk sisir. Lengo apa oli? Make duwe oli. Dijual ini. Ijek apa ora? Aping. Oli diampaske dioli ngono. Lah. Mak, oline mijek. Dapin turu, Per. Kalungan niti pas. Iya. Iki kae. Kae botol gede, Mak. Kok arak iki? Kuwi, ambu ra oli. Arak apa oli? Ya. Oh, guys, apa niki krek. Ya. Rara. Lah, kurang tak entasi. Langsung kon dandan, guys, gangan tepas. Kok bar iki dandan lawang. Pian ae. Wis mergawe kesel. Jadi perintah ra manut.
Gue pemirsa Mbak Ismai jahat iku. Ben. Nayengen dadi krek ngono. Kayak sing akeh ya. Mulai kesukaan bau rambut kan landel. Iya, terai. Dia muter-muter kan ada. Heeh. Ya mbok kowe iki ning omah kok topinan dadi coplok topine lah ya. Warna akeh. Dirubung kewan ratus. Rengete makane nemplek ae. Ini wati tuku semer. Wane akeh. Warna akeh putar. Tak kira nyawane akeh ngono. Lah mek apa lah kae nek ning omah? Jek, gak singgah no. Ngeropo? Ireng. Ya apaan? Orang mulai tak sekawak buka. Ya tuku. Titoning. Kita lanjut no ben kono mau wis ditutup saiki dilanjut kurang karane. Dilanjut iki. Nang turu kono lho. Gak ra panas piye. Oh. Top up engko sore panas, ra panas piye.